Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Enjang Solih Solia kelas kali SDIT Robani Kendal. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dina Rebo iki awake dhewe saged ketemu wonten ing pembelajaran basa Jawa pertemuan kelima ingkang judul Pandhawa. Saderenge pembelajaran, ayo maca donga rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Pandhawa iku putrane Prabu Pandhu Dewanata. Ibune asmane Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Pandhawa iku cacahe ana 5. Yang artinya Pandhawa itu adalah putra dari Prabu Pandhu Dewanata. Ibunya bernama Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Pandhawa itu jumlahnya ada 5. Sing barep aran Raden Puntadewa, dadi raja ing Ngamarta. Angka 2 yaiku Raden Werkudara, dumunung ing Ksatriyan Jodipati. Sing penengah aran Raden Arjuna, uga aran Raden Janaka, mapan ing Ksatriyan Madukara. Yang artinya Pandhawa yang pertama bernama Raden Puntadewa. Dia menjadi raja di Amarta. Pandhawa yang nomor 2 yaitu Raden Werkudara. Dia menjadi raja di Jodipati. Dan yang ketiga yaitu Raden Arjuna atau yang disebut Raden Janaka. Dia adalah kesatria dari Madukara. Sing angka 4 aran Raden Nakula, dumunung ing kesatriyan Bumi Retawu. Dene sing wuragil aran Raden Sadewa, satriya ing Sawojajar. Satriya Pandhawa iku kabeh luhur budine, seneng tetulung lan mbelani bebener. Pandhawa yang keempat yaitu Raden Nakula. Nah, dia adalah kesatria dari Bumi Retawu. Dan yang terakhir bernama Raden Sadewa, yaitu kesatria dari Sawojajar. Semua kesatria Pandhawa itu mempunyai watak yang baik, suka menolong dan suka membela kebenaran. Iki wujude Pandhawa 5. Sing pertama yaiku Prabu Yudhistira utawa Puntadewa. Sing nomor kalih yaiku Bima utawa Raden Puntadewa. Sing nomor 3 yaiku Raden Arjuna utawa Raden Janaka. Sing nomor 4 lan 5 yakuwi Pandhawa kembar, jenenge Nakula lan Sadewa. Alhamdulillahirabbil alamin. Pembelajaran ing dina iki sampun rampung. Sakniki tugase kelas kalih yaiku nulis jenenge Pandhawa lan negarane ing buku tulis. Mangke dikirim ten WhatsApp Usani. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.